yo butuh timbali nyaket kalau aku kaget jen ini pakai konten apa semuanya si dulu kaya mak dan pikir katinal jangan pasal yang bejo sini ini bejo ini pakai anu ini bejo di dulu pakai penjenengan ngendika bejo niku menapa. Jadi kok sowarga ana Negara Ngastina mesti rata-rata bisa ketemu takut bagasan bisa sapet jagung. Kalau panguwasa Negara Ngastina Sinun Prabu Duryudana. Aku matur lamun guru-guru itu saka limo. Keterima kok Kakang mergo aku terus ketemu kali Prabu Duryudana aku balik dipercaya kok dipercaya menapa mergo Negara Ngastina kelenggane iki kegayuhan nanging ana Srana seranane kudu mateni Ratu Bathara iki senenge bejo mateni Ratu Sinten Ratu Ndrawati Prabu Bathara Kresna aku disaya supaya mateni Prabu Bathara Kresna kapan bejo sepiro kadidane Prabu Bathara Kresna enggak ora kesalahan lek aman nyawa kurang kejelingan anu pecahan lho apa kira-kira Bathara Kresna tiga isi mandraguna Bu pendengar Prabu Bathara Kresna niku sitah ning panjenengan dulu ini kesnane kula kinten kula nggih ngerti pun jane kadayane ning kiwa temene Kresna sing melang kiwa temene Kresna betul Kresna niku sukitranipun negari Namarta niku sing Pandhawa lho Pandhawa 5 niku tembung lindane Pandhawa Pandu anak lima disebutnya Pandhawa 5 angkarane pembaline Prabu Puntadewa sing sakniki jumeneng dari Namarta dari Indraprastha panggah Raden Harimurti niku gegedhog menawa Namarta perbuatane Pandhawa Raden Werkudara panggahku terus kangenae Raden Pangadi Raden Janaka Raden Harimurti niku sakurang apa lemak-lemak tidak kapula tedengnya berbodoh itu aku jangan kotor ajine jangan kotor pujogo kali berakhir itu kembali namanya tak suka untuk aku yang sedua melaparan itu bagus suka yang mencari Pandhawa 5 sedaya sing digaya kabeh digaya paling apa nang kali Pandhawane anak-anak itu melalui sing anak satu Werkudara wonten 3 kakane carane Werkudara nggih 3 karo sing pembayut jenenge Nagabini niku anak-anak lanang jenenge Antaga Dinakabandha niku bocah boten umum lho kok lampung tegese ora srawuh boten sewuh itu boten kok boten srawuh kula niku bocah digdaya ing atas manungsa kersa ambles bumi lho tapi ora boten mongko nang jero saya Antaga jenenge Antaga kalau nomor Dewi Arindi putri saking Primbendani putrane Prabu Todolo Wanane terbuka kok dulu hari aku kowe kuwi balen aku motor
wah itu saya pelan. Mergo dadi kanca niku tau dadi jamu mulai menikah umur 16 dino. Terus iso gawe tentang kaya langsung materi ora butuh lah. Satu minggu. Oh, gimana ini pakai ini sepupu pakai ini kali lagi dadi kanca. Sampai aku kore-kore. Kalau itu jenenge ayu. Dua anak-anak siji jenenge Raden Komposono yo tak teguh timbul ora pati sama kok rekor-rekor ini bujur satu mati Kresna. Betul nama Joko. Karena aku kabeh untuk dunia aku ngerti begini. Malah aku kepingin dia ngerti begini. Kaya apa lah setia kabeh jane. Kok sing dunia itu. Jalan aku iki mangkate karo penak janji roko lan samprang. Bung pengestu tak jaluk iki pasok parane jaluk. Mau ada Dewa kok mantu Dewa kok. Aku berkali kok Dewa kok. Jenengmu mau Prabu Dewalengka ya? Iya Prabu Dewalengka. Mangan yo aku mbok anggap Sintara Negara Sena sakan. Nah sejatine ora tanpa aku godare yo. Nek aku mandul dijuluku Prabu Baladewa, Prabu Balalomo. Prabu Baladewa, Prabu Balalomo. Panen pinto. Wah. Jenenge akeh aku kabeh. Kowe sing jeneng Dewalengka. Iya. Ana apa Prabu Baladewa perkembangan? Aku ndak takon wis saguh materi ratu Dwarawati. Kowe saguh materi Prabu Baladewa kira-kira apa kira-kira setengkang kanggo kulitmu kena kanggo gawe jamet. Oh, Prabu itu ojo kuwatirake Prabu Baladewa. Sepiro bandane Prabu Baladewa. Dewalengka kono negaraku aku ratu Dugeng Samalageng. Menawi pasar jitus siji tanding 100. Parang dene ramen kenyong goblok
kabeh kok sampun sepiro gandane Prabu Balakrishna. Nek tresnane ngono ora sepiro katigayan. Ning sing nyemlangi iki sedulur tuwa siji. Wis sedulur tuwa ya. Jenenge sapa? Kokrasana. Kokrasana. Ya. Wis sedulur tuwa betul. Ya, jenenge Kokrasana. Kokrasana wong Dedos di Pondogono. Rena aku durung tau ngerti sing jenenge Kokrasana kira-kira. Kira-kira detek yen karo seliramu. Pas kodang. Pas kodang. Wah. Ojo dianggep aku dino karo seliramu tak berdiri. Nek sing jenenge Kokrasana tetep ya padha seliramu ngono kae kasar. Ojo seliramu Kokrasana. Satus kaya Kokrasana kaya detek ya seliramu. Aku ora bakal mundur sengkang. Kepiye? Ojo kok wong siji kaya satus takon. Jalmo ketepian ini sukses dengan mobil tak kagoni. Apa setara mesti nopo? Nopo mesti nopo dari ngakoni. Kami ngeratu, jadi ratu nang dulu sebelum ratu boleh diurut, boleh diurut. Ngakoni aku rusak Tuhan mati kesopo kilo-kilo seketika, lemu kena kamu jamin. Dia ngerti cewek kok. Aku lo mendarah sopo semai darah waduh aku maling dengan aku maling bro pulau ini untuk rumah aku kebutuhan itu yo bujuk lo tiga bujuk lo gitu lo lulu Sorry, kali itu buku, jangan itu serakakan. Aku nak bukan semua orang bergaya sih. Berbayar di sepuluh ribu suci. Apa kalau bisa nak ribu? Takut. Jadi besok, kalau anak itu jadi Kokrasana. Orang jadi Kokrasana terbiak itu berselang. Ojo konsumsi status kepada. Orang itu serakakan tangan. Betul yang telingaku kok nanti mau kabeh kok iki mau kok. Dados sing jeneng Kokrasana kok jeneng kula aku ngerti kok. Nuwun kula ngerti kula dhewe sapa Kokrasana ku sapa. Sopo kok kencane Kokrasana niku nggih Baladewa niku. Baladewa niku nggih Kokrasana. Dadi Baladewa alias Kokrasana ngono lho. Padha kaliyan kok alias Teo. Teo iki toko kok iki ora terkenal. Mare kok. Yang ngomong
rasanya ya boleh dua ya kalau ngomong oh mau lawangan itu kalau jadi boleh dua yang ngomong boleh dua tapi apa irane dewa poloha sebenarnya tambahan boleh dua kakak lo apa yang lo
pihak. Waduh. Boten. Mulane yo nyaringi nggih. Wah. Kok dudu karepe dhewe yo. Dudu karepe dhewe. Napa karepe panitia. Boleh dibawa masuk baik. Hari itu nanti taman isun kapit sopisanan dan brand karena ini brand lain. Nggak lihatku merpek panahku dilatih di prok-prok dicari keren ini mau ibun sama kita berwati deh di gue renong dan dari pulau sama itu bosok saku ini ketepuk ojo minum dalam itu itu berani mana itu otomai kulingan ayo Dewan Kolo ojo putar kayamu bunyi tinggal maju ini cuek kanam wah boleh dikolah semini kaki jalan pocong awakmu jalan terus kemono opo kakek dhewe tibake nek ndek kamar kemelang dengan sikok kakek dari bantal dengan
Nek oleh mangkat yo bareng. Kami yo bareng. Tapi tidak ada musuh. Ayo apa-apa. Nanti kalau konek kono nunggu ning kene nendang. Lah dia tenan golon ngamuk iku kaya. Iya. Oh. Bola diwo kanan pusaka ngidate tabu. Kemang dengan seto pusaka kuwajur kuwur-kuwur kanan iki. Napa tenas kali kuwajur. Kok kalkulan jujur. Kemang dengan seto kuwajur iki turu. Niki namine Sendata Nanggala. Kula dijenengi Nanggala niku nang bulani Lakwana. Kula sampeyan tenggalane Nanggala sampeyan ngolong. Lah, kalau semua ora seneng ora basa kan. Piye ya? Panen Prabu Baladewa mboten ing ditur swara. Apa kira bisa menikah? Sampun patos. Datuk Suwir sakal. Sare Nanggala sare Ramiro. Ucapku Prabu Dewa Lengkara suket kasaran saben Prabu Baladewa. Sandata kumandinan setos den cacah srana sandata nang wisatah sirna sang kemandinan sipajur mungkur kanggo dimpuh terus sedatet kalih juga sang Prabu Dewa Lengkara mancep mantram sakti sinebat Haji Trilokantara nate Haji Trilokantara dumanti mantram sakti kaya cahya sampingan Dewa Prabu Dewa Lengkara kaya numpuk laku nempuh kaya Prabu Baladewa satu manggung kok asik lan kaya jeneng